Yo polo-polo ayu kadang polo-polo jangan teki wajib dharma yang sepuh. Yo kakang. Yo sedurung aku melakon ing papan kene. Njaluk pangapura karo kaki Jabar satu arep. Karena kalian kami menguripi kuning alam dunia awan mandang lali yen bengi nandang lali awan nandang duraka ora ana sawijining manungsa kang sempurna namung kadidaya niku kabeh anduweni andarane ora muga-muga kang kuwasa bakal ngawat-awati karo awakku kabeh ayo kanca-kanca maju budal ing pasembahan jawi yo aduh yo kakak yo manut Yos Ayo di rewang-rewang aku kakang barep ayo di maju kadangku kabeh kumpul-kumpul gaman-gaman gede padha disiapake yo mbok sama malih nggih Laporanku wis siap kabeh kang banyu wis tak cedoki. Wedang-wedang wis tak jogi. Wong gari aku arep nyembah karo wami bojo bapa dapat. Ya Mas. Kabeh wis tak siap-siapno. Ana wedhak liven gincu. Yo arep kanggo jandan aku arep melu perjuangan eri Kakang. Yo di tak tunggono ing arep. Yo di. Terus.
kono semono wis padha tumindak jumangkah ana ing pelataran desa Somapinggir. Ananging tekaku ora mung cukup ibing-ibing joget. Kudu aku awes sesembah karo kiblat papat yaiku sing dadi panjeraning uripku. Yo. Srete nolani banyak busana kang neka warna. Rama pepunden kula ingkang sowan. Boten kalentu sembah sungkem pangabekti kula ngatur bapa pepunden kula. Ya bisa tampa liwat puja pangastuku tamper. Sampun kula tampi muga-muga dados jejimat selaminipun kawula suwita. Sepisan nyembah marep kidul, dudu nyembah karo jagat sing ngene kidul, dudu nyembah karo watu gedhe kayu gedhe nanging nyembah karo luhur sing tunggu ning sebelah kidul. Kaping pindho nyembah marep alor nyembah karo sing ngene jagat kiblat papat kabeh. Alene kegawa banyu milawang wong kegawa baratangkung ilang sebel buyunge dari seger lan waras. Sabanjute dinyembah marang ngetang. Dulur kuat dulur enom sing sebelah wetan aku njaluk pangabekti njaluk sembah. Pakdirahayu lulus rarejo tanpa lan setunggal menapa. Sedaya namung kabeh mau kudu makin hormat. Jen kinajenan. Sapa kepengin diajeni menungsa ya kudu ngajeni sepadane urip. Sapa kepengin disajeni ya kudu ngajeni karo sapadane urip. Ora ana menungsa kang sekti mandraguna ora ngejaba mung Gusti kang mulbaning marang jagat. Ali karo sampun sembah bidalipun Padyabala bubar mamun katangan.
Ayo. Panglin suarane. Gedung asik-asik penimbang bingung gawe gembira budaya ning bangsa banyu masang mangsan banyu bisa gawe bunga sekar gadung sekar gadung jodandung kamulane sepikul jengkol sepikul jeruk bakune engkol kabotene bing ya asik-asik titik domak titik
dikireng disebut ora ya sing buka tutup kanan kiri kanan kiri kanan oh kadung esaya buka tutup buka tutup begitu gaul bengi ya tekwarai nah kayak persis ya nah ajak aja gecik nah temenan ya kadung esa yuk ya sor nah karo runtuh gawe gembira yuk jos awas asyik asyik oh ha ha yuk ya ya lo putri wesin yuk sor bubar kasih bubar kasih bubar kasih doma titik bubar kasih yuk bubar kasih bubar seneng banget denger bubar kasih ya Busana toko ora wong saramika nyong jaga bakok iya toko ora wong bento wong elingmu benang donya wis saroya anak jarang didol pasar ya sayang Sami gendong pawon wong
seneng ebang antrak kutul dongkel kilang dari ngapung alang-alang wis sajege polanang gede kayan rama meneman lesos kali nandur jahe nang jalan nyambut gawe bebareng gandul manggung cilik wite gede moe Apa iya? iya iya amung sawiji Ya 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 ya. kang dadi pilihan ati Rama meneman pangling wong ora pangling suwarane yuk wong urip ning alam dunya yo meneman kesajan pitikir di sebelah karo bareng ora wale ya kok iya anu apa wis ngerti sing keprimen Supaya kon pada eling marang tembung Oh, alay. tetese pisan tatang Oh, sayus, yuk. kuwi temen tapi tapa selera tamring kang kuasa wong eling bali
Aduh, jaluk gue tuku ya gelem. Iyus, gebuk mana gebuk. Aja ngantuk. Ya. Hey. Us, us, us. Ha, ha, eh. Ha, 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 Yus, ya. Oh. Rewel. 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 Iyo. Asik. Ayo. Rewel. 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 Iya. Serba salah. Yeah. Yo, ada bubukan semoro. Asik. Yus. Iya iya iya. Tulis. Titik dong. Oh, ae. Toto toto. Oh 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 oh. Iya iya iya. Kan bos. Lagu apa Miki bakal sinden? Lagu apa ya? Lagune apa lagune ya? Gubuk Oh, Asmoro. gubuk asmoro kan artine ya. Iya, ana artine. Gubuke Uma asmoro ke seneng.
Berarti kita termasuk wong pada seneng omah-omah. Iya, Bola seneng bali omah-omah. omah, bola bali omah. Ya orang aja kue, Apa ora? orang bola bali. Oke, berarti lagu tok. Iya lagu tok. Ujarku lah nu gambar apa nu pada bali kok ora ya. Iya bola bali omah pada main bola bali bojo ya orang ya. Ora ya ora kudune mung hanya lagu kayak gila ya. Iya, Eh, mau lagu. Yo, jajal ditarik ayang apa? Jajal ditarik pak. Lah nyong do mung narik diesel yo bater banget narik lagu yo bingung. Yo. John